Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Johara Mutia Kanza saking kelas 9D, nomor absen 17. Kula badhe nembang geguritan tembangane prajurit ebek saking Jarod C. Setyaka. Minggir utawa mlebu sajrone bebarisan Kisanak. Kiye bergodo turangga sing bakal nerabas sabarang jaman. Sing ora bakal maras maring sawernane genggaman. Ora mingset merga panase palangan sing agi kobaran. Apa maning mung rajang kukus owah gingsere kahanan. Minggir utawa mlebu sajroning babarisan Kisanak. Sawise jemleder swara pecut kaya bledek nandung tawang. Dedel kukuse dupa goleh nguntopno sawernane indang. Aja wani-wani rika nyepelekno nanjeng mung wujud jarang kepang. Kiye panjenengane Gunungan Senopati manggala sekabehe perang. Mayoh bali maring tetambangane kaki niki sing gawe ati wening. Merga sawise ning kalangan ngumandang gending eling-eling. Langka dalan liya sing bisa dituju kejaba kudu bali maning. Balik nuhoni ilene Bapak Serayu sing tansah gawa pilewe. Mulih maring antenge kaki slamet sing tetep ora njogo pepeling. Matur suwun.